Bujuan barang maksudnya mergo capung ya ta aku kisa jodoke menungso karo menungso sebab baby lo mergo KKN tentang capung neng kene akhirnya neng kene untuk buju ini orang mergopi tulungannya capung apa kelakon ini anane mung kagum wah dan ciptane Allah subhanahu wa ta'ala nganti kaya ngono api apa ini mingkari jogo ojo nganti rusak siji lan siji ini loh ngono apa ini alas kini ini isine ming serangga karo capung to orang loh iki yono kancane awake dhewe sing ya manggon ana ning papan kene sapa kuwi akeh gandul ning wit kae oh wangger esuk mau esuk jam 5:30 tak parani wah kancane akeh kancane sapa wae owa terus lutung terus rek-rekan lho aku agak ngerti saiki nek ana kethek iki jenenge rek-rekan kuwi rambuté sing jarine nek cara saiki potongan iki potongan moha bocah ana bocah
potongane moha persis rek-rekan. Owang terus ana apa kuwi jenenge monyet ekor panjang. Ketek sing buntute dawa kuwi ya ana. Aku liwat ning isore uwas langsung kiwa tengen do ngumpul. Aku ya halo bro, aku ya muni ngono to. Iki rombongan ketek saking Magelang sami mriki aku ngono. Kono ya mantuk-mantuk kae. Wah, oh berarti padha ketake aku ya ngono. Wis, kita kanca. Bala dan kanca. Oke, oh, gantul ning kowe kek wahas di lokas medun kae. Wis medun kene, kene, kene medun. Suarane wis meh seminggu ora iso-iso. Nek wong kene piyai kene mesti apal suarane Owa Jawa. Asli saka alas tine. Ineng papan liya ora ana. Kowe lanang apa wedok? Yeah.